Gunawan. Wonten dawuh. Ana kethek ngane-anehi. Ana kethek nyeluman iso omong. Tinemune kongkonane Rama. Wis ben kapok. Lah ora pateni ra bekakak. Manggur miyin Koko Prabu piye? Anoman menika namung dapur utusan. Kenging menapa dipun pidana? Mangke malah kirang prayogi. Kowe kenal to karo kethek iki mau? Bareng tak pateni kowe mbelani, Kowe mbelani karo monyet iki. Oh, mboten. Kula mboten mangertos. Namung kula menika jejeripun sami kemawon nguningani menawi Raden Anoman menika namung utusan. Paduka midana utusaning Narendra menika kirang sae pun sapanipun. Wah, enggak sok cangkeme wong-wong sing ora seneng. Bakule Dasamuka aja ana sing ganggu. Kethek iki ora urune ra tak pateni, dheweke bakal ganggu uripe Dasamuka. Kowe seneng karepmu ora karepmu tak obong kethek kae. Yaksat kowe.